Pasal ngate bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu Mas Soma Gode mukallahi ta'ala. Gede dawa tresna iki tulus kanggo sliramu. Ya mung ngono kowe ning atiku. Dunia sepi men ya. Ngene iki terus nyapo batang-batang siji ra mambu. Terus piye niki? Sek. Assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Ini di Ya benane motor iki. Ini ya iki. Ini lho, itu ngabuburit ora kene lho. Aturan aku nek iki lho ngabuburit. Yo tak rono. Disuwi-suwi. Ya. Waalaikumsalam. Apa mati? Ya Allah. Aneh ini motor ini. Dari sini entek ya. Gusti. Golek kerjaan wangel. Motor bensin entek. Ya Allah. Kok kayak ngene uripe wong ra duwe. Ora duwe duit, ora duwe kanca. Pancen yo bener rene iki lek gula manis terus dirubung semut terus nalikane ngene wis lek gula nalikane entek ya wis ilang padha karo kanca ngono lho. Jaman sugih aku wis pira-pira kono wis tak losne, bayar saiki ora duwe dhuwit siji sing nulung ra enak ya Allah. Cobamu kayak ngene to Gusti. Ya Allah. Made, ini loh. Piye Pak Blek? Piye ta? Iki kene lho. Iya, nek ngono corona kowe engko. Virus tak kene bolone piye iki. Woi. Iki apa lo? Masalah. Biyo awal-awal lungguh. Piye kursine ilang lho koyo ngene lho. Salah dene iki opo blayaan kursine ilang. Ya to. Lah emang goyang-goyang ae. Pak, bagian kursi gak wedok. Piye Pak Blek? Apa Pak Blek? Apa Pak Blek? Ngene lho, aku ki mangi suwung. Ora nek wong belas badang kita ra yo ngetan sing tak belas. Ngomongin nek sing gede kuwi iso. Di kopo, di sing ngomongin di lho. Yo sepi ora nek wong belas ngene lho. Pemergo ora oleh mudik paling ya. Wis gegro lockdown apa kuwi. Paham. Aku iki apa cerita ki mangi. Oh, cerita. Aku kelingan calon kono lho. Nyambut calon. Nganu, dhisik to ora aku ndek terus ngono petang ngono lho. Kaya melas men uripmu Pak Blek. Wis saiki arep nyanyi aku iki, ben tak jene rasaku ngono lho. Sing kok nyanyine lagu apa? Tanpa tresnane. Jajal tak rungokne rasane kaya apa? Ngene iki lho. Kelingan nalikane aku ketemu kowe. Terus hati iki langsung iso tresno rasane. Saben ketemu sliramu takkan ayo matiku nalika nyaman. Pop. Jane suaramu apik Pak Blek. Nah terus Tapi nyapa ora melu mikrofon lunas utang. Boh, karena ora butuh duit, aku duwe akeh. Aku sugih, utang. Oke, nenek cacah menawa gelem nulung. Bade, Apa? Nanti iki nyapa mau tutun? Hah? Nyapa mau tutun? Iki lho kentaan bensin aku.
Bangga ngono kendaraan bensin ora tanggo duit. So wira kerja kena wes pirang-pirang tahun nek lockdown. Lockdown tahunan ndak suwi. Ngomong aku wis ra Sungguh berat aku rasa Sik to rungokno aku ora kerja wis kehilangan dia. Tonton ra duwe ngeso kabeh ya Allah. Kalau sudah tiada aku terasa Kowe ra nyanyekne kuwi aku malah kelingan almarhum Didi Kempot bahwa malah. kehadirannya. Hop, suaramu kurang pales. Malu mikrofon lunas utang ya to. Apa? Apa? Mikrofon apa? Lunas utang. Oh gak, aku sugih wisane apa berang iki. Suara gembreng diseret to. Wes lah yo. Apa? Saiki lho, zamane kan zamane dan to. Usume iya, usume apa? Apa? Kak gula ngono lho. Lho. Gula lagi kan dikrek semua to akeh sing moro. Wis padha karo urip. Dia zaman semono iki tapi yo ora sugih, mak. Beno saiki wis ra kerja wis. Kanca wis ngedoh kabeh wis manise ilang wis padha ilang kabeh. Piye? Sewu kutha wis tak liwati. Ora padang jinglang kok iso sahur lho matane jadi. Bro lagu iki ora wis. Ro, iki nggone Didi Kempot iki. Iki legendaris gitu. Iki sewu kutha iki. Sewu kutha. Sewu kutha. Kuwi iso ngliwati? Sing aman sing iki ora ro. Oh. Jadi ngene lho, sewu kutha kuwi berarti sewu tok wis tak liwati. Sewu ati kuwi tak takoni. Pisan. Kabeh kuwi ra sing ngerteni. Kelingan almarhum ya, aku teko di WA kok grupe WA sobat piye? ambiar lho. Nyapa Oleh. tuh nyapa? Kok motivasine wonge jarene almarhume wonge lho. Akeh titik tetep disyukuri anggonmu golek rejeki. Munggah muduke wis lumrahe nyambut gawe lho. Dianggepe kerja kuwi gawe nambah kegiatan. Soal duduke donya bonus teko Kang Momoso. Terus. Mulingi kok sobat ambiari ngono. Tapi aku yombong tenanan bodoh lah, aku itu tau dibulingi dewe. Ana tambane apa ora? Kok ngipi lah. Hei, ngipi. Tangi le, tangi yo. Kan. Turmu miring. Raden kok ya. Lah oh iya. Wis magrib kok ya, kupot ya. Iya, kupot. Memang kowe kendaraan bensin kok. Terus aku ora butuh bensin. Apa ya? Tangu bensin. Nyapa dong ngeremehne? Ya aku ingin kayak kowe gelem ora? Kah? Nan, Besok mesti mau lok-lok nih nan. Mau ora mau tambah nih. kah? Boleh ya? Ya wes, aku tak mulai aku. Bye. Kowe nonton tenan? Ya Wes wes. do. Ya wes, ya. Boleh. Kayak durung kok seli. Cuh. Ngedong gini mung duwe tak tompo.